¡Eta! ¡Yo! Ah,
Pak budaling prajurit kudo abyor gumebyar anite turangga gawe horek ing projo gumuro anggat teri rakyat kene tang tomo turangga budaya. Bucaling prajurit kudo abyor gumebyar anite turangga gawe horek ing projo gumuro angga teri rakyat titijane tambah turangga budaya. Moga-moga diparingi kenceng. Wah, ayo ayo. No.
apa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih iku lanopo abang ijo warnane mas toko poho ngasali ora wuruk yen ketemu panggang lenggo sapa bisa jenajen aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih ikulah nopo ailah abang ijo warnani soko bohong asali ora wuruk yen ketemu pelanggan pelanggo
kocam mungkin dati sawiji eyo natyan adah tak lakoni nangin ngini lo wong ayu walaupun liwong yuk dicrotok egolan toh ya aku wis tuwa regulan sipik ngono aku tambah umur awi ayo nduk santo pandita ratu panjake sampe lali ayo cocok sore aku pangan ngon gregeli ngene piye jandao tak tagih esuk pokoke ngapunten niki Bapak Wan Pak Sapuan iki masalah pribadi kali bocah-bocah niki esuk tak geger nih pokoke esuk ayo ayo nanano
tau dia.
kedunggo. Oh.
wah. Weh, ya. Iki piye? Ya. Ikan motor.